Sugeng enjang para pamirsa, giaran pawarta Jawi Tengah kelas 8A dinten Selasa paing 7 Oktober 2020. Saged panjenengan pirsani malih laporan-laporan ingkang akurat ingin ngerakyat sampun semadya katur panjenengan antawisipun tim badminton Indonesia nyecer gelar 3 ing taun 2016. Sareng kalian kula para Jawiah menika pawartos jangkepipun. Timun mawujudake target kasebut, PBSI wis nindakake sawenehing persiapan ing antarane tim kualifikasi Piala Thomas lan Uber 2016 bakal nindakake program persiapan lan karantina wiwit 11 Januari mengko. Kanggo Olimpiade uga wis jadwalke melu sawenehing turnamen amrih bisa ngamanake posisi ing peringkat dunia. Pasangan Hendro Setiawan lan Muhammad Ahsan dadi ancaman anyar ing sektor ganda putra elit dunia wis ngumpul akeh koleksi gelar juara dunia 2013 lan 2015. Hendro lan Ahsan ngantongi 3 gelar tahun iki, yakuwi juara Malaysia Open Super Series Premier 2015, juara dunia 2015, serta juara BWF Dubai World Super Series final 2015. Pawarta kaping kalih inggih punika tatanan busana ing Kraton Yogyakarta. Wis dadi kauningan masyarakat yen kraton iku dadi sumbering kabudayaan. Saka kraton bisa disinaoni menika warna kesenian kagungan sing bisa ngurekapi kanggo urip panjenengan. Mligine gegayutan karo kaendahan salah sijine babagan busana utawa ageman sing diejekake ana ing wewengkon kraton. Sing diarani kedaton kowe uga kalebu asana-asana pasaraian kang padha wis wargi kaya ing Panjimatan Imogiri, Kota Gede lan sajangkepipun. Tatanan mengganggu Sultan Hamengkubuwono I serta wis lumaku wiwit jumeneng dalam ingkang sinuhun Kanjeng Sultan Hamengkubuwono I serta wis ngalami owahan miturut kahanangan jaman kang lumaku. Pranatan kang tumindak tekan ing wanci samangka katimingasan ing dina Selasa kliwon Surya kaping 1 sasi Dzulqa'dah taun 1857 utawa tanggal 3 sasi Mei taun 1917 kang ketuake dening ingkang sinuhun Kanjeng Sultan Hamengkubuwono VIII. Pawarta kaping 3 inggih punika sekaten lan upacara Kripik Mulut ing Kraton Ngayogyakarta. Mula klebu jumajine upacara sekaten kawiwitan nalika Sultan Shah Alam Akbar nasta kaprajan ing Kesultanan Demak taun 1478 Masehi sawise Kraton Majapahit rubuh. Kraton Yogyakarta ing taun 1979 GP Puereu Bojo ngandharake perkara kasebut kanthi landasan marang catetan-catetan kang sumipen ing tepas kapujahan Kraton Yogyakarta. Sebab versi liya ana sing nyebutake yen tembung sekaten iku saka tembung saka ati, Sukahati sesegan esipun. Kanjeng Sunan Kalijaga kasilih nyebarake agama Islam ing antarane kanthi cara maharga dina wiwisan lem Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Upacara kasebut ditetepake diani pendak seminggu ngarep tanggal 12 Maulud dina wiwisan dalam Kanjeng Nabi Muhammad SAW, yaiku wiwit tanggal 5 tekan 11 Maulud Rabiul Awal mitutur petung tahun Hijriah. Ketetapan iku wis diakoni wiwit jaman Sultan Demak. Kasebut mukasi sesarengan kita wonten ing pawartos Jawi Tengah kelas 8A kanthi sesanti Jaya Wijayati Anggagori Budaya Jawi mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Sugeng enjing lan matur suwun.